Bapak Kyai Roswanto Imam Bajuri miwah Bapak Haji Wahabun Yamin ingkang sabuh kawula dhereki panjenenganipun sagung para pangemban pangembating praja duwe wilayah ing Kukuban Padukuhan Kajar 1 Kalurahan Karangtengah ingkang saduhu kinurmatan Ibu, Bapak, para sanak kadang Mager Sari ingkang sadu bagya mulya sumrambah dumateng Ibu Bapak jemaah pengaosan ingkang insyaallah dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur alhamdulillah boten kesupen monggo sareng-sareng kita pojokaken wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Nuninjih awit sih wilasanipun ingkang sampun karuntahken dumateng panjenengan sami lan kula. Katite wonten ing kalodhangan dalu menika panjenengan sami lan kula tasih dipun parengaken nyawiji wonten papan menika kanthi suka basuki sedayanipun. Amin. Sholawat miwah salam mugi tansah katetepna dumateng panutan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi tansah lumeber dumateng keluarga sahabat-sahabatipun lan pendherek-pendherekipun. Insyaallah kalebet panjenengan sami lan kula selaku umatipun ingkang saestu kita antu-antu syafaat miwah pitulunganipun wonten ing dinten akhir samangke. Amin ya rabbal alamin. Mundi dawuh saking Sohibul Hajat kadang kula muda panjenenganipun Dimas Musanto dalasan ibu sak guru wangsa kula ingkang piniji matur wonten ngarsanipun para rawuh sedayanipun. Namung kemawon ibu bilih anggen kawula matur samangke kapenggalih kathah atur ingkang boten katosaken syukur maning penggalih para rawuh sedayanipun saestu saderengipun kula nyuwun agunging samudra pangsang.